lagi di Karang Taruna nih ya kon paham kare wong slate putune cebong piye lagi di Karang Taruna nih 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 jangan jebon apa sih? ini corona jare positif aktif jare positif aktif jare positif aktif barang anu ken digawak anak lanang ngumbahe anak lanange angger mau sing Brebes ke beli oli dadi monine sing anake ning asrama barang anu ke saiki oli ben di lokasi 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 Bos lagi to. iya nek turune ora barengan karo batire dadi di Karang Taruna di lokasi warna pisah ya kuwe mulane Mas Heri sing ati-ati ndak waras urip lamet iya arep mangan kowe aja ora nginunge jeruk sing oleh Saiki Brebes lagi iso apa? lodo lagi jona lodo nyoge lagi jona lodo nyoge lagi jona lodo nyoge menene arang-arang mbok kate kaya kowe mlane cawi sabun karo banyu jamu apa air mengalir iso pakai sabun ya kon paham kare wong slate putune cebong piye lagi di Karang Taruna nih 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 jangan jebon Kenang apa sih? Kenang apa? kening corona jare positif aktif jare positif aktif jare positif aktif barang anu ken digawak anak lanang ngumbahe anak lanange angger mau sing Brebes ke beli oli dadi monine sing anake ning asrama barang anu ke saiki oli ben di lokasi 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 Bos lagi to. iya nek turune ora barengan karo batire dadi di Karang Taruna di lokasi warna pisah ya kuwe mulane Mas Heri sing ati-ati ndak waras urip lamet iya arep mangan kowe aja ora nginunge jeruk sing oleh Saiki Brebes lagi iso apa? zona lodo lagi zona lodo nyoge lagi zona lodo nyoge lagi zona lodo nyoge menene arang-arang mbok kate kaya kowe mlane cawi sabun karo banyu jamu apa air mengalir iso pakai sabun